dolan ning sini iki. Le, ra dolan. Kak. Nyawa ra dolan. Turu ya budan kancane. Jalan menuju sini hari ini ramai ya teman-teman. Seperti ini. Kip atau dia orang luar kota kampung. Dingin, wong-wong sing arep ning sini, jalan ning sini. Isi rono iki arah sini, sing rono iki arah medun ning kecamatan Kalidawir. Jadi pantai sini itu punya Kalidawir. Ramai banget kan, arah pantai.